Masun, kula ndereke jenengan pirsa to, wiwit biyen budal tanggapan sepeda motor. Terus tuku hijet. Lah iya. Sampai mobil penak kula tau tuku. HRV, Fortuner, Alphard, Foxy, sembarang tau tak tumpaki. Ngantek kula waleh sakniku numpak truk ngalor ngidul Mas. Kuwi lak ming ucapan. Cara manuk kacer awak. Iki cara manuk wis beda nek iki. Apa Mas? Iki punglor boto. Oh, teler kae. Teler lek gelem ngoceh kuwi wis ora nyawang kula ora nyantengen. Tapi lek obo macet menenge ramum. Stres. Iki lek obo nesu karo bojone meneng ra gelem jak omongan. Wis mengkurep tok. Mengkurep tok ngono kuwi. Cara manuk ngono kuwi. Iya. Jo. Ya. Kamu sehat dua-dua. Dadi kabeh iki penting wis sembarang iki ya. Matane. Wong aku nuli pake kok iso. Sok ben nek yo ngono kuwi. Yo ora iso ngawur wae. Saiki sing nuntun nenek kok iso. Lagune apa? Anu to. Kuwi kok ngrumbul ning kono to, Mas niku wong loro. Nggih menghormati to. Mungkin sedaya ngaten lah. Sing ngriken Pak Heru. Ngriken duit lho cah loro iki jenenge sing Pak Sun. Kula niku santai. Iki Mangsanene niku. Duk. Sampeyan harus disawer karo kluthuk ra oleh lho, Mas. Halo Mas. Kuwi motong rezekine jenengan lho. Pak Heru niku gumun kula. Pripun? Lho, sak duwe kan sak gon-gon. Nggih. Dalah mung grayi kene ra nek. Kene ra nek. Lah kok bisi aku. Piye, Mas? Nyuruh 300 ya, Duk. Potonganmu. Bapak obah sak obah ke dolar kok iso. Lah wong aku yang munggah ning kono itu karo penjane yo disawer. Sirku tak domni sinden aku kok sungkan wong disawer kok tak sawerne wong. Ojo, malah iki langsung timbang kok disawer gip lah ya susah. Rumahku. Lho, kuwi penting langkungmu. Wis iki. Monggo, kula aturi ngunjuk rumiyin, Mbak Tatin diunjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan diunjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan. Ning angel lho iki. Biasane angel. Saiki anu iki. Pripun? Nanda karo Ani. Ini kan ya Mas. Niki kula atur ning mriko nggih. Kula atur ning mriko. Mas Heru. Kula tak teng mriku nggih. Cintaku Sakonya-konya kode. Karo cahayu sing aku lambar. Lamparmu pancen super rasa tur anti lalai yen ra patok satine sesane. Cintaku sakonya-konya kode. Mari tulung dampak aja. Otak bensin seliter mantanku tak setater tak akhiri tak takut-takutan dirasaku tantan lipit rambut tegulang nanti ayo gerak kowe luang bercinta amit nganti rusak bapak berut cinta bikin gampang jambu gogrok di pangan bulan ular kacang lambune logat-logat sama bayi sebelum aku stop kok ngene diutangi dhuwit nek nggih nyawer, Duk. Duk, Dalem kowe diutangi dhuwit nek. dibisik melih kula. pripun Mas Luduk Anu nyilih 100 ya, Duk. Boten, Bos. Ora. Ngene lho, kowe iki ra ngerti. Kan sampean dulu sering dikasih bapak. Iya. Itu karena wujud bapak itu cinta ke sampean. Mau saiki wakili bapak ya sampean. Iya, anu Hani, iki Hani. Pertanyaan saking Bapak iki mau. Izin ya. Sampean bulan iki poso ora? Pak Heru utang. Puasa. Omahe Pak Heru utang mek kluthuk. Diamput, diangkreng aku. Kuwi gablek. Sampean ra paham. Kula iki ndereke jenengan wiwit nun sewu. Pak Heru. Jelas, Mas. Pak Heru utang duit aku dingin nyawer ngono. Masun, kula iki ndereke jenengan pirsa to, wiwit biyen budal tanggapan sepeda motor. Terus tuku hijet. Lah iya. Sampai mobil penak kula tau tuku. HRV, Fortuner, Alphard, Foxy, sembarang tau tak tumpaki. Ngantek kula waleh sakniku numpak truk ngalor ngidul Mas. Kuwi
Kuwi lak ming ucapan. Nek lak pengen anu tok to kok iso. Pak Heru, badhe wonten bertanya. Iya coba. Sampean mikmu coba. Pak Heru ki mbisik aku nun sewu izin ya. Sampean seneng ra bengi iki ditimbali Pak Heru wayangan di bulan puasa ini suka ya? Suka remen Suka ya, sekali. senang ya. Amin. Sampean poso to? Puasa. Poso, Pak. Barokah. Ono. Alah malah kaya kontol alun-alun. Matur sembah nuwun. Pak Heru kan daleme di Moro. Nggih. Iki kan pasar manuk. Betul. Kita delok lek mawakmu mlakune kaya Mlakune ngono kaya apa, Mas? Iku cara manukno kaya manuk kacer awak. Kok kacer? Iya, kuwi. manuk kacer ki lek isu Lokal apa poci? lokal. Lokal. Dadi sok kalau ki ngocehe banter, lek isu seneng adus, lek wis badi itu si pencilaan ngene iki. Nah iya apik. Cara manukno kacer awak. Kacer. Jajal Dok ke mlaku safety. Kowe lek nanda cara manuk uwuk. Manuk iki to iki. Apa to Iki cara manuk wis beda nek iki. Apa, Mas Lutut? Iki punglor boto. Oh, teler kae. Teler lek gelem ngoceh Nggih. kuwi men Wis ora nyawang, ora ora nyambung. nyantengen. Tapi lek obo macet menenge ramum. Stres. Stres. Iki lek obo nesu karo bojone meneng ra gelem jak omongan. Wis mengkurep tok. Mangkurep tok ngono kuwi. Cara manuk ngono kuwi. Iya. Lek loro iki kenari, Nek iki loro iki. iki labet, Iki kene susi iki. lek iki cah loro iki beda neh iki. Apa, Mas? Iki manuk nun sewu iki jalak uren. Mangan terus. Mangan terus neleke banter. Pojok dhewe iki. Sindi? Pojok dhewe iki. Perci. Perci iki. Lek iki Elisa iki cara manuk beda neh. Apa, Mas? Iki murai batu. Alhamdulillah. Taten. Lek taten ki manuk alun-alun. Apa kuwi? Blekok tadi. Dadi sini mek nelek. Awur wae kok iso. Anu sini iki, sini iki. Anu Nanda. Kula. Lho, budi pun suaramu. Nggih. Kok ya Kula poso, Mas. urate kok kuwi. Kok sik to, bapak ki ora. Kok kula poso urate kok kuwi ya kula poso gundulmu. Bapak ki ngerti sampean usia berapa? Kula dua. Sesake, Jo. Ya. Nggih. Kamu usia 22. Dadi kabeh iki penting wis mbal lagi ya. Matane. Wong aku nuli pake kok iso. Sok ben nek yo ngono kuwi. Ya ora iso ngawur wae. Saiki sing nuntun nenek kok iso. Yo. Lagune apa? Rondo kempling, bapak nyuwun rondo kempling. Nggih. Nggih. Pake ngersakaken rondo kempling. Ada kempling nggih, Pak? Nggih. Siap. Ya, kene wis. Langsung dadekke. Ya. Weh, Mas Rudi Gareng. Nggih. Anu, Monggo. badhe membantu. Walah, kaya Daryanto lho ngono kuwi. Daryanto sapa ngawur Daryanto Mas Cahyo. Ya. Langgamu Mas.